ing sajerone raga ana jiwa, ing sajerone jiwa ana rasa, rasa kang ketali nyawiji marang ati. Mula jiwa raga ati kudu nyawiji manunggal marang Gusti. Jumeneng nih si krok. Hah, sapa ki sing dijumeneng nih? Ayo, sapa ayo. Eh le, kowe jumeneng moh ta we? Oh, kowe ki sing iki ya, ya ya ndang ya sapa wae ndang. Ayo. Ayo kene. Lah kamu itu lho. Baiklah. Wah. Marabuka alon ae nduk. Thank you.
Pak Lurah, nuwun sewu nggih Pak Lurah. Lur.